Ikra kang bala twingal Rang campa samya medali Lir dadet wileting gada Kayangkung mangun sang niti Adikku Arya Suman Yo gene pirang-pirang dina iki si Adi tak waspadake kaya bedolan padatan. Apa ingkang marake tumlawong jroning rasa mudi? Kakang Mbok, kula nuwun sewu. Kawontenan negari Ngastina sak mangke menika mesthinipun boten leres. Saya mboten kanten-kantenan kawontenanipun nggih labet. Nuwun sewu Kakang Dipati menapa diri Paduka Kakang Mbok ingkang mboten menggalih dhateng tedhak turas Paduka. Cobi to. Gandamana menika sinten? Gandamana menika namung siswanipun Sinuwun Prabu Pandhu. Gandamana menika namung wong kalah nanging didadekke patih. Menika namung tiyang gembelo mestakanipun sak kentheng sirahipun ketanggor pacak kawon tanding tiyasa kalian Prabu Pandhu nanging jebul malah boyong dhateng negari Ngastina. Kang Mbok, Paduka menika kesangeten anggenipun muja dhateng wong lanang inggih menika Kakang Adipati Dastarata. Negari Ngastina sak wewengkonipun menika mesthinipun kagunganipun Kakang Adipati. Margi Kakang Adipati Dastarata menika putra mbarep. Ning ana apa-apa mung trima meneng, ana apa-apa mung trima mendel. Kula raos-raos dangu sansaning dangu Kakang Adipati menika badhe dipun idak-idak, dipun iles-iles kaliyan Prabu Pandhu. Kukupan saking negari Pancala ingkang wujud Dewi Gandawati ugi dipun pasrahaken dening Prabu Pandhu dhateng tiyang ingkang neneka naminipun Sucitra malah sakmangke dipun jumenengaken Nalendra wonten negari Pancala Radya. Luput dadi patih Ngastina malah dadi ratu Pancala. Lho. Mesthinipun perkawis menipun menawi Kakang Adipati menapa dene Kakang Mbok budidaya wiwit rumiyin. Mboten badhe mekaten kedadosanipun. Kula sampun mboktekaken kanthi netra waloka bilih nyatanipun Sucitra menika mboten wonten menapa-menapanipun tanding kaliyan Gandamana. Kaliyan malih nuwun sewu. Menapa Paduka Kakang Mbok Gendari mboten kengetan sedanipun Kakang Prabu ing Plasa Jenar. Kakang Prabu Gendara menika seda wonten ing palagan sinten ingkang nyedani. Ingkang nyedani Kakang Prabu Gendara mboten sanes kejawi namung Prabu Pandhu Dewanata. Kengetan menapa mboten? Zaman lampan Dewi Kunti dipun adegaken sayembara pilih wonten negari Mandura. Kula badhe bela sedanipun Kakang Prabu Gendara parandene kula kaidak dening Prabu Pandhu. Inggih memper kewala menawi kula nalika semanten kaijenan mboten kuwawi lumawan kadebyanipun Raden Pandhu satemah Kakang Mbok Dewi Gendari dados putri boyongan. Mesthinipun Paduka ginarwa dening Raden Pandhu nanging sareng dumugi pura negari Ngastina Paduka mboten dipun garwa dening Raden Pandhu ning disugokke karo wong picak. Nanging nguning manah kula ingatasipun Prabu Pandhu menika wiwit kuncung nganti gelung bebasanipun anggenipun tansah ngina dhateng sugeng Paduka paranggenesunipun Kakang Mbok Dewi Gendari kayem kewala.
Oh, oh. Dewang kara ingkang lermeng uswa kang layon banyu ilang manise badananira layu kumelkut semrah maratani marang sariranipun Sumen sejatine waleh-waleh apa atiku pingget kaya rinujit ngigit-igit marang Raden Pandhu nanging aku wong wadon Sumen aku durung duwe cara lan srana dasare negara Ngastina tambah kuat lan sentosa kanthi lungguhe Patih Gandamana adikku Kang Mbok kula gadah cara dinten mangke Prabu Pandhu nembe menggalih siswanipun saking negari Pringgondani ingkang jejuluk Prabu Tremboko ingkang nyatanipun sampun 7 pasowanan menika mboten seba netepi wajib dhateng negari Ngastina. Karepmu apa Ki Kang Mbok? Inggih kanthi srana renggangipun kekadangan ing antawisipun Ngastina kaliyan Pringgondani. Mugi-mugi kula mangke badhe manggihaken akal. Yen ora kleru panyawangku, kowe buta Pringgondani. Iya, inggih Raden. Nami kula Raden Brajadenta. Nggih, kula Raden Brajamusti, Raden. Ana wigati apa kowe teka? Ing Ripalungguhan iki kaya dudu wancine. Nggih. Ngaturi kawuningan bilih. Kula badhe minggah Stinggil Binaturata. Perlune apa? Kepengin badhe sowan wonten ngarsanipun Sang Minulya Prabu Pandhu Dewanata. Lho, kosek. Iki dudu dina pasewakan. Ora ngger menungsa, mbuh satriya, mbuh brahmana, mbuh pisaca pisaci, klebu raseksa. Kena munggah marang Stinggil kudu ngenteni yen to ana lilaning penggalih sinuwun Prabu Pandhu. Kowe ngerti? Waduh. Nggih, dados menika mboten dinten pasewakan dudu. Lan apa karepmu kowe bakal ketemu Prabu Pandhu? Nggih. Ngaturi kawuningan bilih kula dipun utus kalian Kanjeng Rama Prabu Kala Tremboko
supados ngaturaken nawala kunjuk ngarsanipun sinuwun Prabu Pandhu. Kok dadak nggo layang-layangan barang? Apa wong tuamu kala Trembaka ora ngrumangsani yen to sejatine nggone ora netepi wajib puspitung pasuwanan? Lan apa ora ngakoni yen to dheweke kuwi suwita ning Praja Ngastina lan dadi siswane Prabu Pandhu? Waduh inggih. Perkawis menika kinten kula perkawisipun Kanjeng Rama Prabu kalian Prabu Pandhu. Nanging lugunipun dinten menika kula namung kadhawan pinanggih kalian Prabu Pandhu ngaturaken nawala. Apa kowe ngerti surasaning layang? Menawi wonten teteling lak risaing dlancang gulu kula ingkang dados lintunipun Raden. Oh, dadi kowe ora ngerti sining nawala? Nggih, mboten mangertos. Namung wanter dawuh timbalanipun Kanjeng Rama Prabu Trembaka wanti-wanti supados nawala menika namung kedah dipun tampi dening Prabu Pandhu piyambak. Ora kena. Iki dudu dina pasewakan lan kowe ora kena munggah marang Stinggil. Lah paduka menika aku Sentana kadange Prabu Pandhu. Jenengku Harya Suman. Oh, ngaten. Mula nawala tak gawane, tak aturake marang ingkang minulya Prabu Pandhu. Kowe baliya marang negaramu ing Pringgondani. Waduh, kok ngene piye, Di? Wah, mbok inggih dipun aturaken kinten kula sami kemawon awit Raden Suman menika ora inggih sentananing ratu. Nanging dawuh Kanjeng Rama supaya mung tinampa dening Prabu Pandhu. Ora sah grenang-greneng. Gelem ya ngono kuwi ora gelem ya wis. Aku Sentana negara Ngastina uga nduweni kewajiban njaga luhuring wibawa ratu. Oh, ngaten nggih. Menawi ngaten nggih sampun kula nderek nawala kula aturaken paduka namung wanti-wanti tumunten enggal katurna dhateng Prabu Pandhu. Kowe aja jubriya. Kowe aja jubriya karo Harya Suman. Endi layange? Monggo kula aturi nampi Raden. Bumi gonjeng langit kalap katon lir kincanging alis risang mawe gandrung sabaran kadulu kermoyak mayek Brajaden to? Kula wonten dawuh. Nawala iki bakal tak aturake ngersaning Prabu Pandhu. Aku ora bakal wani mbukak nawala iki. Padha karo kowe, guluku minangka ijole. Ora wurung yen aku nyipati sining layang sadurunge diwaos dening Kang Sinuwun Prabu Pandhu, mesti aku digantung ana ing tengah alun-alun. Nggih, kula pitaya Raden Suman. Yen pancen mangkono Andu Basuki. Ora liwat balimu saka negara Ngastina, Kang Prayitna ngati-ati. Nggih, ngestaken dawuh. Kula nyuwun pangestu rajaning lampah Raden. Bali yo. Ya kanthi layang iki wis ana trontong-trontong sulaking pepadang katekan gegayu aku. Katanya wuwi kang tekani oh oh
Himagong rumayang anglimputi luhuring kedaton Ngastina. Pepetenging raos Sang Nata Prabu Pandhu Dewanata rinaos kayatan bangkit rinucat labet kanyut ubaling driya. Nalika semana bawane wis nampi Nawala saking negari Pringgandani ingkang den tandha astani dening Prabu Trembaka ingkang kaaturake dening Raden Haryasuman. Mangu-mangu gong mangarang tambuh-tambuh sotaning galih ngangut paguting paningal awit gawok nguning raos Prabu Pandhu dene mangkono ideping tekad bawane Sang Nata Pringgandani wis watara lama datan seba mring negari Ngastina labet mangu-mangu jroning galih dadya mangkono panglucitaning Wardaya ingkang dereng kababaring lesan mangkin sunya kulem lenging harum ungkara Sang Brahma ana tan bendah swaraning madu branta manut kembang rarap ning rimang kriyaning Gantha maruma sangga jaya gantha hungkungan delang ngulir gending curinging raja swara rari lengep tekap ning kok Mangkuto Yayi Pandhu jarene Haryasuman sakwise Siadi nampa Nawala saka negara Pringgandani Siadi kaya nglokoring penggalih singka salep jroning ati ana parigawe apa Yayi Prabu? Aduh Kakang Adipati sepisan ngemuti bilih Tremboko
sanget anggenipun kepingin mangun kekadangan mring negari Ngastina ingkang nyatanipun nganggep guru dhateng kula lair tumusing batos. Mila sareng kula nampi nawala saking Yayi Prabu ing pringgondani raos kula kadhi tumlawung wonten tandha-tandha ingkang kirang prayogi. Lho kok sik to? Jarene Trembaka kuwi wis ana 7 pasewanan ora netepi seba. Mongko yen to dheweke pancen ngakoni nggone memitran kelawan negara Ngastina ngrumangsani yen to Sor Prabawa kudune saben sasine mung tansah asok bulu bekti glondong pengareng-areng. Apa meneh yen to Trembaka ngakoni lahir batin yen to sejatine ngelmu kasantikan jaya kawijayan lan kawruh kasekten apa wae ingkang maringi Yayi Prabu Ngastina. Saka pangrasaku ora aneh lan ora mokal yen to Trembaka kudune banget nggone konjem lahir tumusing batin ngabekti marang paduka Yayi Prabu. Nanging ya kene nganti ana 7 pasowanan ora seba netepi wajib kang sarta samengko malah nganggo layang-layangan barang. Sejatine duwe karep apa Trembaka kuwi, Yayi Prabu? Nggih. Kakang Adipati murih langkung trewaca kados langkung prayogi nawala saking Yayi Prabu Trembaka kala wau saged kapiyarsa ing kathah. Dadipun Kakang uga mbok keparengake nyurasa isining layang saka negara Pringgondani. Inggih, mekaten Kakang Dipati. Gandamana kula wonten pangandika ing dawuh mara gage majuwa wacanen layang saka Yayi Prabu Pringgondani. Nggih, ngestakaken dawuh. Yang Pantara Retri among cipta pukulun tanolian eksi ong tanolian kang kaeksi ong Prabu Pandhu kang kondang kautamane kowe mbiyen tak pundi-pundi tak aji-aji merga nggonmu sung wewarah marang aku. Piwulang-piwulangmu nyata luhur. Nanging jebul kowe guru kembang semboja njaba njero ora padha. Bareng aku mbok anggap muridmu jebul kabeh mau mung mbok nggo samudana nggonmu bakal ngremehake aku. Kowe ora nganggep pepadaning ratu menyang Trembaka. Nanging Pringgondani mbok anggap negara jajahamu. Dupeh negaramu negara gedhe lan rasa banjur sewenang-wenang menyang negara liya. Mula aku suthik aku moh teka ning negara Ngastina. Aku dudu kesetmu. Aku dudu ketiplakmu. Kowe ratu pokil. Ayo jagang sing jero beteng sing kandel. Kowe tak anggap satru bebuyutan cangkem elek. Dodo muntap lirik hinetap duka yayasinepi. Dodo tok kaya mengkono ora idep temen ucape wong Pringgondani. Elek temen gedhoane Trembaka. Biyen seciklu sesedokan nggone nembah padha nang ngarepe Yayi Prabu. Tinemune bareng wis dipinterke. Balang tinja baya marang negara Ngastina. Nuwun sinuwun. Upami mekaten nama limrah jernyatanipun sipating buta. Buta menika tetep buten betah ngania ya kejawi menika.
leluhur Ngastina kan leluhur Pringgondani menika sampun kacetha satru bebuyutan. Mestenipun Trembaka badhe mrinani sedanipun tiyang sepuhipun dening penemban abiyasa. Mila kinten kula anggenipun badhe mangun kekadangan kal negari Ngastina menika namung kinarya pawatan ancik-ancik anggenipun badhe gebak negari Ngastina. Mboten mokal menawi Trembaka lajeng mekaten ucapipun. Mila sinuwun prayoginipun mumpung dereng kedhisikan prayogi negari Pringgondani dipun luruki perang Kewala. Negari Pringgondani dipun kepung saking kiblat sekawan. Suman kusik nadyan to Pringgondani lan negara Ngastina iku satru bebuyutan nanging dudu pituduh. Lamun to kudu nerusake perkara. Jernyatane perkarane kang wis padha nyuwarga prawira Pringgondani apa dene Prabu Rambana nalika semana iku perkarane Prabu Rambana kelawan Kanjeng Rama Premban. Aku ora bakal melu ambyak awur-awur mula Gandamana srantekna rasamu. Lajeng kepareng paduka sinuwun kados pundi? Nyatanipun Trembaka sampun kados mekaten. Ungelipun gatelaken talingan. Kowe tak kongkon wae menyang negara Pringgondani nyatakno dhisik perkara iki. Apa pancen bener-bener yen to Yayi Prabu Trembaka bakal medhot paseduluran? Lan apa pancen bener isining nawala kang kaya mengkono mau tuwuh saka legetaning ati Yayi Prabu Kala Trembaka. Nanging siadya aja nggawa bala. Kowe budhal ijen tanpa rowang sidemen perkara iki Yayi. Duh jimat pepunden kula paduka sang minulya ing bawana. Mboten langkung abdi paduka pun Gandamana sendika ngestaken dawuh kepareng amit madal pasilan. Iya. Tak jangkung puja brata pangesti bisa widodara rahayu lan aja pisan-pisan kowe gawe wijining pasulayan ing antaraning negara Ngastina lan Pringgondani. Teteping pangesti ingsun kepengin lestari mangun kekadangan kelawan Yayi Prabu Kala Trembaka. Sendika ngestaken dawuh kepareng lengser saking ngarsa paduka sinuwun. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Gandamana tumuli budhal. Sing Kalimantabe sinabeta ngiloduni sinuwun kepareng kula munjuk atur Yayi Sumana napa? Nggih. Sampun wonten tandha-tandha ingkang bebayani mekaten nitik saking isining nawala saking negari Pringgondani. Menawi Kakang Gandamana lajeng prapteng negari Pringgondani kok ijen tanpa rowang menika kadidene iwak kecemplung wuwu tangeh sagetipun wangsul. Saged ugi Kakang Gandamana pejah dipun ranjap dening tiyang Pringgondani. Yayi, tak rasa-rasa kaya bener kandhane Suman. Awit layange Trembaka sing kaya ngono isi pangancam lan wani marang Yayi Prabu Pandhu. Yen nganti Gandamana teka nang Pringgondani jen, tak kira bakal mati direncak dening buta Pringgondani. Inggih to Kakang Dipati, menawi tetela mekaten. Suman, kula wonten dawuh. Awat-awatana memanuk ana saka kaduan bae lakune Yayi Gandamana. Yen ana apa-apa tumuli enggal baliya matura kelawan panjenengan ingsun. Nanging pisan welingku aja pisan-pisan kowe nggawa bala kang ngrakit gegaman. Doh nyono cerak nyono kinira lamun ta negara Ngastina bakal nyerang Pringgondani. Nggih, ngestaken dawuh kepareng kula lengser saking ngarsa paduka sinuwun kepareng kula nyuwun pamit. Iya basuki lakumu Suman.
Nyangunging kadung malengkung lerek ngawarsan pindha geswalukar pindha geswalukar wonten menapa kok semunipun bingar paman ladal kok mesam-mesem kaya wong kelegan napa man mungkari sak siliring bawang bebasan mungkari sak kedepan meneh panjang kaku bakal ketekan Kurupati nalaripun kados pundi aku ingkang bakal nindakake karti sampeka nanging aja nganti ana wong weruh lan aja ana wong krungu kejaba Kurawa nggih mula kowe tak kandhani sing prayitna ngati-ati lan sing rembet nggonmu nyingetake wadi keparengipun. Iki Kakang Gandamana diutus sinuwun Prabu Pandhu menyang Pringgondani. Merga nawala saka Pringgondani kang surasane napok pasuryan nyebet talingane Prabu Pandhu. Oh, ngaten. Lajeng kersanipun Paman Prabu Pandhu Paman Gandamana dipun dawuhi menapa, Paman? Nyatakake perkara iki lan ngedhem swasana aja nganti dadi daretah ing antaraning Ngastina lan Pringgondani. Wah, nggih bener niku wong pancen sih waris dulur kok. Ngopo ndadak regejekan? Kowe menengo. Kurwati, kula. Sawega gegamaning laga. Ayo memanuki lakune Gandamana saka kaduwan, nanging kabeh kudu manut perintahku. Manut perintah sampeyan dos pundi? Kowe aja ngetok mong prajurit sing mapan ngarep gendera saka negara Ngastina aja diketokke. Yen ora ana aba-aba saka Harya Suman. Nggih. Lajeng keparengipun kabeh kang wis padha sikep gegaman mengko manut aba lan perintahku. Mboten janjane niku kersane napa kok nggawa bala niku. Mengko aku bakal ndhawuhi prajurit kinen ngrabasa kutha ngobong desa ngadesa ing wewengkon negara Pringgondani. Nanging aja nganti kawanguran dening Gandamana. Wah. Pripun. Lah pripun. Jare kula krungu kabar-kabare wontenipun Paman Gandamana tindak namung ijen kala wau. Keparengipun Paman Prabu Pandhu mboten kepengin dandang dumados sing perang ing antawisipun Ngastina lan Pringgondani kok sampean malah dawuh kinen padha ngobongi desa ngrisak kutha lan nyerang Pringgondani niku pripun kowe ora sesah takon merna-merna sing baku sawe gakno prajurit mengko kabeh padha manut perintahku.